ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndarawerkudara, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula niku nindakake darmaning Panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendara. Ning lah kok mboten kaya sagedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika luput kula nggen napa salah kula nggen pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan apa sing pun kula tindake teng negara Ngamarta, Ndara. Mugi kepareng hamba Barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bendhet tombok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe, Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, ibu kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.